wilayah ini. Kita mau bingung besar teman-teman. Lihat langsung live teman-teman. Teman-teman lihat itu. Main besar teman-teman, lihat i, pelan-pelan, jangan lo, yuk kan kono nomor, kan trainin lo. Nah, sama perlu kuning tangane, tangan cito. Lo tenan. Wes, yuk, apet. Oke teman-teman, lihat ini, kita mau ambil yang besar teman-teman, lihat ini, langsung live teman-teman. Awas. Ndase rotok banter rek dul. Ditarik rono. Heeh, tarik rono. Dadi. Tanggi iki awake nah. Nah. Oke teman-teman lihat itu. Besarnya teman-teman. Apakah kita akan dapat teman-teman? Lihat ini teman-teman. Alon-alon. Pelan-pelan. Awas. Akhirnya dapat seperti perkiraan kita. Yang biru. Kuning kono ndak. Anu kuwi anune. Hah? Awas. Ndase dicapit. Ditati aja sampe, Bro. Kita mau dapat ini. Nah, kono rotor-rono nek terus-terus tarik terus-terus. Wes nuruki aja. Jom dah. Gembele iki lho, Mul. Awas, ceceblok. Awas, malam. Nah, kuwi mau tarik kena. Terus ndak gelem, Mul, ndak gelem. Wes gembel iku no. Wes. Nurugi. Oh, nurugi. Oke, teman-teman. Ndak kuat, Mul. Aduh. Ora sitok. Yuk. Sini, Man. Gembel e pokoke sungune, Mul, sungune. Lebokno sungune loro. Kok ngono to, Mul? Lah kuwi. Nurut lah kamu tarik rene. Mas. Wah, ndak kuat mau. Kuat ta sini iki. Tenanan, diambil. Sik, tak kuwi dijupuk kuwi. Ya songone sik ta. Ngono lho masuk. Aduh, ndak ngerti. Kita ndak mlebu. Ah, mlebu lorong ini. Masuk slup loro coba ngono tarikan label sik kuwi nang kono ndak ana mung tarikan iki cicike sikile yo sikile mburi ngono lho. Ayo kene. Ngene ta. Iki. Mundur di sini mas, nyelot mundur ini. Saya ungkas, tidak rubah mati ya. Buat duit ini.
Wah. Yuh, ngene piye iki maksude? Wes nyetel mulai aku mulai pisane. Kok ngono dek mulai. Mau dapat teman-teman tadi salah dalam pengambilan. Loh, dek kok rugi. Piye carane iki? Buntutnya ya. Diambil, diambil teman-teman. Oke. Santan dapat obok lancang. Dan inilah